Mbak Lucy dhewe. Jenengane iki wae ya aja aku terus ta. Aku ki arep wajahe sing tak bayake Mbak Lucy ini kok iso lambeku ngucap tatin ya. Leres niku leres mboten napa-napa gitu. Leres pancen. Pangucap ki wakile ngati lho, Pak. Ya omong iya. Kaya aku terus balik lho. Jare ganti kok tetep kene meni Mbak Tatin iki kadose kok kaya Kaya katatin-katatinan. Lah, Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Badhe dateng anu kantor kelurahan Seragi, Pak. Badhe ngopo? Niki nganterke Bu Lurah. Kuwi nek mlaku karo Mbak Tatin, nek mlaku karo Mbak Lucy. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Sing ngawinke jaran niki Pak Igit. Aman. Kan Mbak iki lho Mbak Tatin, kowe ketek karo Mbak Lucy ora pati srek karo kene Mbak Tatin. trah ke aku saja iku dudu selerane. Dudu selerane. Ya ngono kuwi seorang laki-laki itu seperti itu ya toh. Nyapa lho, nyapa. Biyen cinta-cinta ya toh lek wis lawas ki ya wis kepethuk sing anyar ki panggah sepo. Reng. Oh iya Cahayu, ayo munggah kene Cahayu, kene tak papak, kene tak kanthi. Carane nuntune wis beda karo aku. Iya, iya. Carane nuntun gitu. Lek aku diteki wing kaya gawa wedhuse. Lek Mbak Tatine mesra. Aku ora iso bedak-bedake wong ya padha lho ya. Ning asli Reng. Asli. Upama lho go padha legane antara Mbak Tatin karo Mbak Lucy kowe milih sapa? Halah mbok sumpah tenan Pak. Kula tetep pilih Tatin Pak. Oh iya. Oh iya, cetha Mbak Lucy. Kalih Mbak Lucy Pak. Wis cetha. Ya ora apa-apa to. Ya wis ngono ki lho. Wateke wong lanang lek wis suwi ketemu, suwi amor ki ngono ku. Didomadil. Wong kowe iki ya bojoku, iki ya bojoku. Senin, Selasa, Rebo rene, Kamis, Jumat, Setu rene. Ngono. Terus minggune nanti. Minggune kok nggo suntik. Alah. Kuwi mesti wis kesel banget ngaye wong loro ngeten iki. Ya wong loro iki umpamane Monggo Pak belajar Igit, baksonipun Pak Igit. Oh iya, tak salahke kene tok ora tak pangan. Nggih. Ya disapa to wong ayune kaya ngono kok ya. Dalu Mbak Tatin. Nganggo miku piye? Nganggo sonku. Endi mikmu? Cer. Sugeng dalu Pak Igit. Waduh. Menika kepanggih malih Loh. kalian panjenengan Jil. Jiler. Raosipun kemawon dos pundi suwantenipun Pak Igit jeneng raoske? Beda ya kruke suara Mbak Lucy karo Tatin. Nggih. Kruke Mbak Tatin kok nyes. Nyes ngoten, Pak. Piye to Kang Mas? Yes. Kang Mas, Kacang Mas. Kakang Mas. Pancen luar biasa kok nduk awakmu Pripun? ditresnani karo panjenengane Pak Sigit wong iki dikanthi mrene ana Srigi. Serak. Seragi. Ya to lek cedak bocah ayu lho mripate ya malih kira. Maca seragi srigi. Kawe dhisik ya kira ngene iki. Senengane kok. Coba Mbak Tatin gandrung karo Gareng. Inci. Bajunya tekan ndi mau, Reng? Anggung romarang bandara. Mas. Cahayu. Inci. Engko malam pertama tak jak neng hotel berbintang. Pundi menika? Ana ing laladan Ngawi utawa ana ing laladan Mediun. Oh, napa jenenge? Hotel berbintang Cakraningrat. Oh, Cakraningrat. Ana hotel Mas. Apa? Aku bocane hotel. Ya engko malam pertama neng kuburan. Mendem kowe kuwi. Karo tilik Ora romantis lho ke bojo tuwa ki sing ngancani keloro-loro ki ya digemateni to. nyuwun pangestu karo leluhur. Ngarepe kuburan iki hotel. Ya Ngarepe kuburan iki hotel ngono lho Pak Igit sing wis tau rono. Hotel apa ngarep kuburan? Hotel Mas. apa? Sesone nang hotel aku di nei maem apa to, Mas? Ya paling ora supaya nek kulitmu tetep apik ki ya pizza, hamburger, spaghetti. Oh, liyane kuwi terus karo apa meneh, Mas? Ngunjuke mesti ya jus. Jus? Heeh. Unjuk. Ya ngopo? Unjuk apa? Kowe engko Unjuk. ngombene to? Ombene apa? Solar. Ya aja sia-sia to, Reng. Solar menika bakso ular, Pak. Nyakat untumu kuwi. Bakso ular lah engko dijikuk duduhe niku nggih kesehatan apik, Pak. Lah kuwi iki anu ular iki tinggi loro gudhek sembarang-barang kok iso Lah ya duduhe lho, duduhe. Aja sok meri to. nyokoti kowe kuwi. Kowe bawa ya, Nduk? Ya Mbak Tatin coba-coba. Kula. Iya, genti. Nah, lagi omong kula, ngono wis bibek Lah, Reng. ngono tenan, Pak. Wis Mbak Lucy, apa? Aku ya iso kula. sing rada alus sithik ngono lho kaya gendhok Tatin ngono lho. Kula.
Coba piye, Nduk? Piye, Nduk? Kula. Lho, ngono iki krungu suarane tok kaya pengen ngedol pekarangan aku ngene iki. Mas. Kula. Polahanu barang ora ngene. Yo coba. Ayo Mbak Tatin. Tekan ngendi iki mau, Mas? Teko Srigi. Teko Srigi. Seragi. Sragi. Kok kleru terus. Srigi ki ndek bengi. Oh iya. Ayo. Sulestya. Aku dicekeli to. Iya ya, Apijer ngincangake. Kok iki Ayo, cilik ayo, banget. ayo, mesra. Aku juga kepok kaya. Ayo. Ora Mesra, kerasa mesra. kebuang ngono lho. Ya anggapan aku wong gede dhuwur ngono, Nduk. Lah iki. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Badhe dateng anu kantor kelurahan Seragi, Pak. Badhe ngopo? Niki nganterke Bu Lurah. Oh. Kuwi nek mlaku karo Mbak Tatin, nek mlaku karo Mbak Lucy. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Ajeng ngawinke jaran niki Pak Igit. Wo, Yo sembrono. to. Ya to. Iki lho contoh sing ora apik. Lah mlakumu ngene lho, mlakumu Lah sing kok nuntun yo ngene-ngene ngono lho, kok areng blusuk ning mlakune sing halus kaya Tatin ngono lho. Piye haluske? Nah, lho ngene lho. Mlaku Dik lho. Lho, remet. Ngene. Lho, ngene Ngene. penak to lho, disawangi penak. Derek langkung nggih Pak Igit. Monggo. Lho, iso to? So. Ya, ngono. Ayo mlaku ngono. Lah, alah. Wis kaya dalan apa ngono. Wong mesrani wong iki dhewe-dhewe kok. Rek. Nggih, Pak, nggih. Pak. Carane iki dhewe-dhewe. Nek sing penting tetep cinta, Pak. Ha iya. Iki jane arep rebutan kaya ngene to ya Mbak Lucy. Alah, tenan. Kaya ngene kok dienggo rebutan iki jane iki ya tenan. Umpama aden duwe bojo iki lho metune anake kok tetek melek jane. Ora apa-apa. Sek melek iki apa? Kaya tikus. Kaya tikus lah tikus. Sing ngene-ngene. Nika dilanjutke. Nggih dilanjutke. Terus no sesi demak Mangga Mas. Luwe, monggo Mbak Lucy. Luwe becik patenana timbang bepisahan Anggakan Sulestya tak ngewangi samudana marang kula warata kerep Mbak Tatin. lewat kencangin alismu kawasan landang rasane ngatiku Musling serius aku isih mampu lateni selaku Mangkane bocah gunung Nadian bocah gunung kaduk anggripo Jiwa rakyatku tak kurang kehormatan amrung rubuh ngarepi Neneng. urip ana kutha gedhe memang tukake
ana kutha kecil kare tak tukake ana saisine kawe apa-apa wae nadyan sesinggaman mesti tau wujudke. Waduh, luar biasa. Luar biasa ya Mas Garing. Niki wonten- Cakraning. Wonten Wolos itu beng pangkol. Nggih. Nun Pak Sigit kula nyuwun fragmen Sri Tanjung. Enten Mas Garing Tralal, Mbak Tati, Mbak Lucy. Nggih. Matur nuwun saking sing bau reksa bali Cakruk Seragi. Nggih. Menawi niki saking Pak Isnani SPD yang udah saking Nasdem. Salam kagem perangkat desa Seragi, masyarakat Seragi, seluruh penonton yang hadir. Mugi-mugi anggenipun bersih desa tansah pinaringan ridho saking Allah. Masyarakat guyub rukun, bahagia sejahtera. Mangke nyuwun pepeling kalian selendang biru lali janjine. Mekaten saking kula matur nuwun makasih. Wah, iya. Aduh. Sing lewat WA yo akeh sing do padha nyimak. Nggih, kathah sanget. Niki menika mungkin Mbah Eko, Pak Wadewan, Bu Mujiatin, Pak Isna ini katuran minggah. Oh, ngoten Pak Igit. Nggih, ngestaken dawuh. Milai sinten rumiyin Pak Igit? Nggih, sareng-sareng. Oh, sareng-sareng. Nggih. Pak Mbah Eko. Mbah Eko. Nggih, Pak Eko Bapak Isnani. Nggih. Pak Kateni, Ketua Dewan Pak Haji Dwi Agus Praetno. Nggih. Bu Mujiatin. Bu Mujiatin. Monggo-monggo sareng minggah panggung mriki monggo. Nggih, monggo Bapak. Turun. Monggo Mbah Eko. Monggo Bapak, aturan tindak panggung. Pak Dewan penjenengan Bapak Dwi Agus. Monggo. Kalih Bu Mujiatin. Rak disampaikan Ya kemawon. Lah, Mbah Eko kali Bu Mujiatin mboten nderek minggah ya. Monggo pun aturi, Pak. Pak Es, Bu Mujiatin, Pak Isnani Setiabani, Bu Bro. Mujiatin. Nggih. Oh, diwakilke panjenengan. Oh, nggih. Sembah nuwun rawuhipun Bapak Haji Dwi Agus Prayitno sampun kepareng rawuh wonten Seragi mriki. Monggo katuran paring dawuh Bapak. Monggo paring Nggih. pangandikan, Bapak. Iki rene ngungkuri rono, rene ngungkuri Mboten kene. napa-napa, Mbak. Rene ngungkuri. Pun boten masalah. dados menapa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujange Waalaikumsalam nggih. ugi sedaya para pengrawit Mbak Waranggono, Mbak Lucy dan kawan-kawan. Niki sepindah ngaturaken dalam rangka napa niki? Bersih desa. Desa Seragi, Kecamatan Sukorejo, tentunya atas nama pemerintahan daerah Kabupaten Ponorogo mengucapkan selamat. Mugi-mugi kanthi bersih desa Seragi mriki ditebihne kalih bala Amin. Godho rencana Amin. akhiripun Seragi dados desa yang maju, yang pendidikannya maju, kesehatannya
masyarakatnya kesehatannya terjaga dan tentunya sukses dumateng Pak Lurah dan seluruh perangkat serta konco-konco saking Karang Taruna niki ketawisi sayuk saisop saiko kapti Nggih. sedaya gumregah ketawis beberapa hari pelaksanaan niki tidak hanya hari ini hari terakhir. Nggih. Nah, wonten Pengajian. wingi pengawasan saderengipun gedurenan lan hari ini adalah senajan wau dipun aturaken suasana Jawa tapi sing ningali malah luweh kathah Nggih. katitik saking di lewat live nggih. Kinten-kinten ngoten bocange wonten ing kesempatan dalu menika sepindah malih selamat kepada Pak Lurah dan seluruh perangkat dan masyarakat Desa Sragi. Selamat menikmati acara wonten ing dalu menika. Mugi-mugi saged remen sedaya senajan iki suasanane radi Jawa. Nggih. Badhe nembang napa? Cek Kula Pak mboten- ngersakaken nembang menapa Bapak? Kula mboten kersa napa-napa. Oh, menawi ngoten ngersakaken lagu menapa Pak? Kersanipun dipun tembangaken Mbak Tatin, Mbak Lucy kalih kanca-kanca. Napa? Wau Setya Tuhu kayak dereng, Pak. Dereng. Nggih. Nek wingi sampun nek niki dereng. Nggih Setya Tuhu nggih. Setya Tuhu. Nggih. Serter teruhur. Setya Setya Tuhu. Setya Tuhu. Kesetiaan yang sejati. Nggih, maksudipun niku kesetiaan kalian Pak Lurah dan perangkatnya, Bu Mujiatin, Pak Esna ini dengan masyarakatnya. Dengan masyarakatnya. Nggih. Saling setia. Saling setia. Ngoten Pak. Kula tak bagian nyawang kok kadohan. Oh, ngoten. Mboten kersa berkahi bawa. Mboten saged Mbak Lucy. Oh, mboten saged. Paring bawa mboten saged. Bareng napa-napa mawon mboten saged niki. Wis disetah. Nggih, Wis leres disetah. Pak. Nggih, monggo. Mboten dados menapa matur sembah nuwun. Nggih. Sampun kersa. Sisi matur suwun Bapak, matur suwun. Nggih. Sembah nuwun Bapak Haji Dwi Agus Prayitno. Coba dipun bawani. Oh, nggih, pun bawani. Gentenan Mbak Lucy karo Mbak Tatin. Kok malah dorene kabeh. Nyapa to Menghormati. Oh, menghormati Bapak. Mbak Tatin, luhur. Mbak Tatin geser kanan. Oh, sini. Nggih. Iya, terus mriki. Terus Cetok cedak. apa? Nah. Bu Agus, Bu Agus. Nggih. Bu Agus Lek niki napa aman, mboten? kula wau budal nggih piyambak boten enten rencang. Oh, Aman men kok Pak nggih. Lah ning menika dipun streaming aman nggih, Pak? ya aman. Aman. Aman kondur esuk sisan Pak, aman. Los. Los nggih. Monggo Mbak Tatin, kawitan Mbak Tatin. Nggih. Pamintaku Nimas Sita asih. Dos pundi Pak Haji swanten genduk Tatin? Mantap. Mantap. Kepengin mirengaken swanten menika mboten? Ora usah son kurusak. Son kowe nggo sone gareng lek Mbak Tatin iki sone Mas Sigit. Iya, iya. Maling breng. Ngapa lho ket Malah atur teruntrur. Elek sone gareng elek. Terus ke Mbak Tatin. Tansah rerun tungan. Menika ugi disipak Pak Parwito saking Kudus nyuwun. Wah nggih, Sri Huning kalian Setya Tuhu. Nggih cocok menika Pak Parwito Nggih. Kudus. Sekaligus niki diaturne kagem kanca-kanca Demang kathah saking mriki, Pak. Oh, Nggih, ngoten. Demang saking Kecamatan Sukorejo. Nggih mangke Pak Haji ingkang paring dawuh, monggo mangke kanca-kanca Demang diaturi tindak panggung sedaya. Dibarisne ngoten nggih. Nggih. Enten busek napa niki busek jam. Kowe tak absen pisan ya bodho. Alhamdulillah nggih. Golek Sinten korban maneh, liya. Pak?
gantosan, Mak. Pun pokoke kula manul. Oh, Lah, nek manut. bagus kok. Yai lek sabar ur manut. Pokok ki awakmu sik Heeh. nganti sak entuke. Oh, hah? Kok nek rentek Yo, entuk piye? ngene lho yo adil to nyambut kayak iki yo Mbak Tatin terus aku keri dhewe sonmu. Ya kono-kono Kok manut. enak men ya? Manut sing di wilayah. Padha oleh nggih. Ngono. Mbak Tatin sebaris melih megeri Mbak Lucy. Nggih. Ing sarina lan ngene Mbak Tatin. Mbak Datan aku meneh. Mbak Lucy dhewe ya. Jenengane iki wae ya aja aku terus to. Aku ki arep Jen. wajahe sing tak bayangke Mbak Lucy ini kok iso lambeku ngucap Tatin ya. Leres niku leres mboten napa-napa gitu. Leres pantes. Pangucap ki wakile ngati lho, Pak. Diomong yo iya. Kok ya aku terus balik lho. Jare ganti kok tetep kene meni Mbak Tatin iki kadose kok kaya Kaya katatin-katatinen. Lah, Krol Piyai Ponorogo menikor. Menika. Bilir mersani kurar niku sampun biasar. Kuwi mikir gareng gecek Iki kae. jane lho mikmu iki lho lapo. Iya ya. Ya gentenan Datan ngene. tinggal. Sarambute. Sak rambut Pak Igit. Oh iya, ora Sarambut. goke ya. Datan genggan sarambut. Kok ditambahi T lho ya, Bang. Niki mboten oper gareng. Boten. Mboten Pak son kula rusak, son kula rusak. Anu, kurang mantep Nggih, nggih. nggih. Kula loro tok niki mawon pun nek tambah gareng kula malah remuk mengki. Nggih, Nggih, Pak. ampun Pak gareng Nggih, pengiso. Ampun, Pak. Napa tugel ndase gareng? Oh niku wau Lah kok nek spesial. rao piye Pak Igit? Ganti ndas, Lah yang kula tekan omah mosok ya kok langsung ora nek ndase. ganti ndas, Ganti ndas apa? truk. Ngusung-ngusung alate Pak Igit. Iya. Ambakno kaya ngono iki gareng digandrungi Bu Lurah lho. Mau wis diweling lek gareng ora oleh mule. Liya-liyane kon mule. Iya. Dienggo apa? Nggo Ati contoh pecel stem. iki cethek geni. Terus Mbak Lucy. Yo kok yo Makas. Caca iki lho muni. Caca iki maring bisi ndase ngono lho. Padane sirah lele yo ndase Caca iki Ojo piye to dirungokke. yo ngono. Lamun adoh caketing Aku kok malah duwa apa bocah cedak bagus. Bocah cedak gareng itu munek-munek. Hati Oper Mbak Tatin. Mbak Tatin, oper. Mbak Tatin, Monggo Mbak Tatin. Oh, oper gareng. pelawak sugih ning ndi yo gawa son dhewe. Iki mawon, Pak. Ngono. Pak Haji. Kula Nggih. percaya niki. Pertados. Yer terdar Sonmu dipateni sik. apa tadi, Pak? Cek Kesan Pak Igit. Son kowe. Yen cedak tansah mulat sita asih Terus kereng. Iki Caca iki Terus. salah denger iki. diteruskan iki. Terus. Terus. Keluargane apa pun nglumpuk? Wis. Kari berangkat ke kowe kok. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas angayai wajib. Bu. Bareng wong telu. Si, semono. Si Mbak Lucy, si. Si, lu ya dihitung. Lagi Si. bareng ta? Si. Ro lu. Si. Si. Ayo to. Reng, si. Gareng Si, koyo. ambil suara dulu. Ambil suara. Si. Si. Mbak Tatin sepiro?
Gareng. Si. Pas ya, Pak. Iya, pas. Yuk. 3, 2, 1. Ya. Si. Reng. Iya toh. Piye Kowe iki Pak? ngelek-eleki. Kok ngelek-elek to, Pak? Sido. Lek sepiro coba. Si. Piro? Si Pas to, Pak? Pas awakmu yo jane ora pas. Iya, pas, bareng. pas. Si, ro, lu. Si. Ya. Kowe iki jane iso bareng apa ora ta Pak? Gini, Bareng iya. iki. Si, ro, lu. Si. kowe kene. Ngaleh. Wah, pengisuh. Sini wong Iya. ya. Ayo bareng Wong loro. Ji, Iki, ro lu. Si, ro, lu. Si gareng. Kowe ambekane suaramu mlebu ning mic. Nang kono bareng kok ya iso. Ayo jiro lu. Iya wis. Si. Bener iki. Bener iki. Angger lambene ditutupi kene bener. Angger lambene tutupi bener ya yo. Sita. Piye ta Mbak Lucy? Bareng yo. Ji, iki nek ra ono lanange ra dadi, nek meng wedok-wedok tok iki dadi ayo bareng tetep nang kene bareng ya. Kulino bareng apa ora jane? No. Yo. Iya, bareng. Ya. Iso. Iki kalus yo nyelukin. Si, ro, lu. Sido asik. Oh. Kaneng kejo ngisin-ngisin iki ki nggone piyai sing pinter nyanyi kabeh. Bapak Lah, iya. dewan-dewan lho, iki Pak Agus Iya, aku ngisin-ngisin iki. paham. Mula nek wong kleru iki ya kudu dibenerke to. Niku kleru ta Pak Igit? Salah. Engkang leres pripun Pak Igit? Megah kok ndak kok yo kaya ngono kuwi ya. Iki mau lho jarene Pripun Pak? lek enek lanange iso dadi. Nggih. Lah nyatane niku wonten lanange ya ora dadi ngoten. Anu lanange kemlekeren kok, Pak. Dadekke nggih. Ayo, yo. Sido ayo ta. Tak kira dhewe kok ya. Wong telu, Ji, ro lu ya. Sido asep. Nggih, pun Gang. Yo. Kawitan sing Mbak Tatin ngono ya, Mbak. Aku kang setya satu wedi nganti saiki
Mugi entuk berkah matur nuwun sampun dipun napa niku wau aturaken nggih aku situasi tekan basa Jawa ki wuwang elek bareng ngeraket siji-siji menapa Pak nggih niki kersane marep nika sing sepuh-sepuh nggih dadi atu sing nem-nem kanca-kanca Karang Taruna niku wau kula ningali awal wau kan enten jadul ngoten to Pak. Oh nggih. Badalang tambal ban. Nggih, tambal ban. Ya jadul neh napa kek buareng joget nggih lho niki masih sinden-sinden muda. Nggih nggih. Siap luar biasa. Ngoten nggih. Pak Haji ngersakaken jadulan meleh ning sedaya tampil. Oh nggih nggih nggih. Siap-siap Pak. Dipun parengaken nggih. Monggo. Ah. Nggih, Pun. Nyuwun pangapunten Pak Haji, mohon izin tembangipun menapa ingkang Sing jadul nggih tombo kangen. Tambah Tambal ban sampun, ya sing jadul liyane. Napa? Mengke kula pilih nggih, Pak. Oh, pun manut. Nggih, nggih. Koleksine kathah Pak Sigit, koleksine kathah. Sembanun Mbak Haji. Aduh. Lah dadak rogo-rogo sak napa lho, Pak? Mboten sarepot-repot, Pak. Alap mang. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi berkah barokah nggih, Pak. Nggih sehat-sehat Bapak. Rahayu sing Bapak. Wong wedok ki anggere diike dhuwit ndongake nridil ora rampung-rampung. Ya iki piye? Gayane alah mboten sah nok mboten sah to Pak. Mboten sah sithik-sithik. Mboten sah sithik-sithik piye. Jadul ya. Nggih. Nah, tapi minta semuanya tampil atau gimana tadi ya? Oke. Lagune tombo kangen. Nggih niku kuwi jadul lho Pak niku Pak. Nggih. Wiwit Mbak Eni nganti tekan iki sama Melani ben jejer ning ngarepan kene iki. Nah. Mike piro ta jumlah iki? Kathah Pak. Oh iya, 6. Komplit. Ya wong 6 bae wong 6 ae. Heeh. Melani, Lila, Indri, terusan Jirolu.
ninggal tambah Mbak Yosi, Mbak Eni. Wis ngene heeh. Kowe iki sindhet dikon nembang kok malah mendelik dalan. Heeh. Mbok kare ngadeg 3 6 wong 6. Yo 6. 6 top semua sing wah. 6. Nggih, jadul. Wah. Iki lagune karya Pak Wasimin Sanggabuana. Sanggabuana. Tahun 1998 atau 2000-an. 2000 ya? Oh 2003. Oh iya. Tahun piro Yos? Apa Tombo Kangen? Tahun 1000. Wah, Sewu Pak. Pokoknya pun jadul ngoten Pak. Iya. Pun jadul. Coba kayak ngapa? Aduh. Kowe lungguh sik reng lah, ngelek-elek pemandangan. Kowe lungguh sik reng. Nyawang wong itu ayu-ayu bareng nyawang kowe iku kaya Jabang bayi. Oke, tadi saudet barang Yo, jogetnya sing kompak nggih. Tombo Kangen jadul dados. Terima kasih.